Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam hari ini sekitar pukul 9 malam tanggal 26 Januari 2026 iki aku berada di alun-alun Blitar. Ya wis sekedar jalan-jalan tok ngono ae. Ya. Bu, mangga, Bu. Nggih. Pak, monggo, Pak. Nggih. Apa ning kene, Jar? Apa nggih? Nyawa? Tungguan ning kene kok gitu. Piye? Di hotel. Lah ya iki lho ning kene ya. Lihat kene. Iki. Heeh. Iya. Pada malam hari, yes pokoknya Mek iki pengen teko kene teko nyang alun-alun Kota Blitar, yes. Ndak ada apa-apa iki, yes. Yo ngene iki sepi-sepi aja, tapi seneng kok. Seneng alun-alun Kota Blitar. Iki mau jarku pokoknya arep nglukis to. Arep nglukis kayak iki tak gawane pulang ae iki lho. Gila. Apa kuwi? Truk sing sitoke apa kuwi? Wah, Spiderman. Engko Spidermane aku terus sing truke anandaku tercinta. Yes. Wah, seneng iki mau udane deres pol. Dadi ya wis pokoke iki suasana seger. Wis oh iya. Kayak nggih kulon kae masjid apa njar? Masjid Raya yo. Masjid Raya Kota Blitar. Oke. Wis pokoke iki jalan. Indah ya belum. Apa yang munggah nih? Munggah mriku saged ya. Enggak, jalan. Enggak ya. Iso lho kok. Saya tak jajal munggah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Oh iya, bisa Kak. Oh, wis iki ning kene ning dhuwur iki. Wah, seneng pokoknya. Burung-burung pun ada anu lho ana nggih apa jenenge pohon dingin kono akeh burung putih lho. Burung putih, burung apa ya lek ngarani burung bangau. Burung utawa burung blekok. Metu ndi? Mriku saged. Sesan metu kene yo. Metu kene yo. Wis pokoke seneng wis pokoke mek seneng ngono tok ae. Hati-hati. Iki nang kidul kono ki sakjane lek anu nek nggih Taman Pecut, tapi Taman Pecut kae operasine pas
jam berapa ataukah pas hari apa aku kurang tahu ya. Ini tadi ya pokoknya sekedar jalan-jalan terus mampir ke alun-alun kota Blitar, terus nanti mau sholat isya terus pulang gitu. Apik bola ya, apik asri. Senajan tok ketok lampu-lampu tok asri, pokok asri. Ya kalau manuke ning nggak dhuwur kono lho, akeh bola. Ning dhuwur kono tapi lah iki nggak ngisore kene ya teleke mesti akeh. Awas lek liwat kene ya engko lek keceblokan telek mbuh lho ya. Yes ben keceblokan telek. Ben. Wedi, bakno wedi keceblokan telek. Dadi iki nyabrang suket ae. Engko ndak keceblokan telek moh ah. Moh njar. Lha kalau manuke ning dhuwur kono. Heeh, bener bolone ya. Dhuwur kono putih-putih lho manuk. Metu ngendi? Itu tengah apa anu minggir? Hah? Minggir apa kalau Lewat kono. endi? Liwat dalan. Ampun, selamat jalan, terima kasih Bang Jatim. Nah, biasa kalau kae kan nenek kota Blitar, Taman Kecut. Saelengku lho ya, saelengku ki neng kono lek pemane. Tapi acarane jam berapa atau pas hari apa aku nggak tahu. Sing jelas pada saat ada apa ya, kayak terus itu mengeluarkan air apa gitu loh. Itu. Ya wis, ngono tok ae. Sepil-sepil malam. Wes, mandek kene. Adune wong kecelek. Ya. Eh? Yo masuk di panggung enek telek. Enek coro, enek coro. Ora. Oh, apa to? Coro. Ya panggah ada jar. Kita enggak kantor wali kota Blitar. Di keheningan malam di alun-alun kota Blitar. Ya wis.
pokoknya jalan-jalan malam di kehendangan malam di alun-alun kota Blitar. Semoga berkenan ya bolo, jangan bosan-bosan yo lihat videoku terus. Terima kasih ya subscribe-nya, terima kasih apa ya, nontonnya, bagi-baginya kepada teman gitu. Terima kasih. Nanti aku mau sholat ke masjid dulu, sholat isya. Sik bolo tak neng masjid raya kulone alun-alun kota Blitar dulu. Assalamualaikum.